uang kapringan. Mas, mas percaya sing setia entenan aku lah. Cinta terjaga uga rasa seutuwe kanggo dika. Sumpah yakin utuh ora gompel kanggo sampean bae. Kula waktu lan sampean sing ana ning kisah kien. Sun sadar uripmu ngesepisan beli getun demen sampean. Wis tak kunci ning ati ora bisa diganti. Sun janji beli ilang sampe mati. Spesial buat yang handsome Aye Atar. Tak kasih ngeru ya. Yalah kak. Ayo Mas, lanjut. Mimi Silva. Mas percaya sing setia ente nanakula. Ayam penyet jati barang Mang Agus. Mas Agus paling sayang. Mas Agus ning tapal wates kalang laut ketutupan gunung. Ibarat srengenge tunggang gunung sing duwe ciamis sayang. Sing duwe ciamis kang masin jujur ngrawati aku. Jaga narasi tetep setia anggap ujian demen dipisah. Bari nonggoni takdir sing indah aijo. Ayo ya penganut sete. Penantian dan takdir indah. Sing dua lugut sayang. Sing dua lugut sing dua lugut. Sing dua Taiwan. Sing duwe Taiwan. Hadiah kristal saya. Bos hadiah kristal. Tarik masih. Kula waktu lana sampeyan sing ana ning kisah kien. Mungkinan kien sing dewekan beli getun demana sampeyan. Wis tak kunci ning ati bature penganten ora bisa diganti. Bature penganten sampe mati. Putune maibut. Mas percaya anak lanang ente anak kula. Anak lanang cinta terjaga. Anak lanang seutuwe kanggo. Anak lanang ning tapel wates kalang laut. Anak lanang sayang. Anak lanang ibarat srengenge. Anak debe paling sayang. Anak debe kang masih jujur rawati aku. Jaga narasi tetep setia anggap ujian wong penganjang sayang. Wong penganjang paling sayang. Sing duit ciamis. Ahe. Sing duit lugut.
itu duwe lugut, duwe lugut terus, duwe lugut, sing duwe lugut. Mula waktu lana sampeyan sing ananing kisahin. Wah, sadar uripmu sepisan beli getun demen sampeyan. Wis tak kunci ning ati ora bisa diganti senok ina sundemen sampe mati. Sing duwe Taiwan Mama Laila, Mama Naila, Mama Naila, Mama Naila, Mama Naila, Mama Naila. Nok dea, senok dea, senok dea, senok dea. Nang ngono sayang, sing tersayang ente nanak kula. Nang ngono, nang ono sayang, sing tersayang dunang ono paling sayang. Hadiah kristal, hadiah kristal. Tapal wates kalang laut ayam geprek jati barang. Mas Agus dawa-dawa teman ayam geprek maning jati barang du Mas Agus kita gratis gak paham ya kang masing jujur rawati ati sing duwe tai warna sayang anggap ujian demen dipisah bari nonggoni takdir sing indah. Takdir indah menurut versi anda masing-masing ya. Sing duit Ciamis, sing duit Ciamis, sing duit Ciamis, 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 sing duit Ciamis, sing duit Ciamis, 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 sing duit Ciamis, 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 sing duit Ciamis, sing duit. Aku nyakal ya mas. Sing duit Ciamis, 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 Ciamis. Mamae April, Mama April, masih tarik, masih, masih, masih. Kula waktu lana sampeyan sing ananing kisahin. Sadar urip mung sepisan rigetun demen sampin. Epok wis tekun cining ati bature penganten, bature penganten sampe mati. Batur penganten, anak menteng, anak menteng sayang, anak menteng, anak menteng, anak menteng terus, anak menteng, anak menteng, anak menteng. Sing duwe Ciamis, Ciamis, sing duwe Ciamis, Ciamis. Mas percaya, sing setia, ente anak kula. Cinta terjaga, anak lanang seutuhnya. Sing indah kang masing jujur rawati ati anak lanang, anak lanang anggap ujian demen dipisah. Ciamis sing duwe Ciamis sayang, sayang Ciamis, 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 Ciamis. Mama Puput, Mama April, Mama April, Mama April.